Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdalahu wa fi ni'matihi fi mansidah. Ya rabbana wa rahmatuka. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa sallim. Tamtun jina biha min jamil ahwali wa afadatul. Wa tutahruna biha min jamil isa. Tarfarna biha indaka ala jawa jatuh. Allah Rabbana atina fi dunia. Rabbana hablana min azwajina zuriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghilla lil ladhina amanu. Allahumma arsil sababa ma qara'nahu min al-fatiha lana bil Allahumma aghfir lahum warhamhum wa'fu anhum waj'al al-jannata ma'ahum. Wan Anas saking sahabat Anas radhiyallahu muka-muka ridhoni sapa Allah anhu saking sahabat Anas. Sahabat Anas menika bin Talhah bin Malik iki ditinggal bapakipun piyambake pun umur 10 tahun. Ketepatan Kanjeng Nabi menika hijrah. Lajeng umur 10 tahun menika sahabat Anas dening ibunipun dipun pasrahkan dhateng Kanjeng Nabi supados dados khodimipun, supados dados khodimipun. Terus didekatkan kalih tiyang soleh, didekatkan kalih Kanjeng Nabi. Ini maknanipun kalau tiang niki berharap anak ibu sahih, ya supaya didekatkan dengan tiang soleh, didekatkan dengan ulama, didekatkan dengan kiai, dipesantrenkan misalkan. Nah, selama 10 tahun di atas khodim niki, akhlaki Kanjeng Nabi niku mboten pernah maidu datang sahabat Anas mboten pernah. Misalkan kamu kok berbuat demikian tidak. Kenapa kamu berbuat demikian? Niku tidak. Itu Kanjeng Nabi. Bukan karena sahabat Anas niku selalu benar niku mboten. Memang akhlak Kanjeng Nabi niku mulia. Kalau misalkan mawon sahabat Anas niku misalkan nggih mecahkan bekakas omah. Terus istrine Kanjeng Nabi marah nggih. Kan wajar yang istri ngoten. Itu Kanjeng Nabi niki wis jarno wae, sesuatu menika sudah ada takdirnya. Dadi sesuatu menika sudah ada takdirnya. Gelas pecah niku takdir memang pecah. Sampun wonten takdiripun. Kullu shay'in bi kitabin wa qadar, segala sesuatu niku wonten takdiripun. Kalau tidak demikian maka tidak pecah lah. Kalimah law niku minah saking setan. Jangan seandai-andai niku. Lah sahabat Anas niku ibunipun namanya Ummu Sulaim. Lah Ummu Sulaim menika pernah ketika Kanjeng Nabi menika sari. Kanjeng Nabi niki kali Ummu Sulaim menika keringetipun niku dilap. Lajeng dipun peres dipun adai botol. Niku tabaruk ngalap berkah le Kanjeng Nabi bahwasanya keringati Kanjeng Nabi ini kuluh wangi daripada minyak wangi ini. Itu Kanjeng Nabi. Terus Ummu Sulaim niki seorang ibu mendekatkan anak datang Kanjeng Nabi, sahabat Anas didekatkan datang Kanjeng Nabi datang khadimi pun sehingga anak turunnya sahabat Anas itu sekitar 122. Anak putu ini pun itu sedanten tiang alim, tiang soleh-soleh sedanten, tiang alim-alim sedanten. Ini menunjukkan bahwasannya peran ibu dalam mendidik anak menika sangat penting. Anna Nabi satu ni Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kana iku ana sapa Kanjeng Nabi iza awa iku nalika ngungsi atau mapan sapa Kanjeng Nabi tegese badhe sare ila firasihi marang lamai Kanjeng Nabi. Kala mangka dawuh sapa Kanjeng Nabi alhamdulillah alladzi at'amana wasaqana wa kafana wa awana
Fakam mimman la kafialah wala mu'biyalah. Kanjeng Nabi berisari masniki. Alhamdulillah sekali saya puji gelah kati Allah alladzi at'amana kang paring pangan sapa sapa ladzi atau Allah na ing kita. Wasakona lan minumi sapa ladzi na ing kita. Wa kafana lan nyukupi sapa ladzi na ing kita. Wa awana ngung seakan sapa ladzi na ing kita. Musa akan iku menempatkan tempat sing aman. Fakam mongko pirang-pirang miman saking wong la kafia kang ora wong kang nyukupi iku maujud. Lakah kang ora kang nyukupi iku maujud lahum marang men walamu yalan ora kang ngungsekaken iku maujud Allah. Hitungane yang badhe sari mungkin donga-donga ngoten iki nggih faedah pun sapa sing maos donga niki diapura dosa-dosanipun kados donga misal setelah makan alhamdulillah alladzi at'amani min ghairi khalin minni wala quwwah iku sapa wong tas mangan niku maca ngoten diapura dosanipun tas minum alhamdulillah alladzi saqani min ghairi khalin minni wala quwwah iku diapura dosanipun juga mas niki badhe sare niki dosanipun diampura dening Allah lah kata sekali tiang niki karena tidak ada hubungan kepada Allah sehingga piyambe pun tidak ada yang menyukupi, tidak ada yang mengamankan. Atau sebun ingin menikah kalau tiang niki ingin bersama kepada Allah, ingin dicukupi dening Allah, ingin mendapatkan pertolongan Allah, maka tiang niki supaya ingat datang Allah dengan dungo terus tawakal, ikhtiar tawakal. Terus segala sesuatu niki mboten saged sesuai dengan prediksi kita niku mboten saged. Yang menentukan mereka Allah, kita namung usaha mawon. Maka supaya tiang menika tawakal nggih pasrah datang Allah. Misalkan mawon kudungatan-kudungatan mboten saged, perencanaan niku mboten saged. Niku walaupun dialami oleh pejabat atau sinten mawon wonten zat ingkang menentukan menika Allah kita namung ikhtiar mawon. Nek kalau kita menghadapi suatu perkara menika supaya tawakal datang Allah. Allah janjiakan wa may yatawakkal 'alallah fa huwa hasbuh. Wong sing tawakal datang Allah oleh Allah akan dicukupi, namung tawakal pada ikhtiar pada usaha. Malih kalian dungo, misalkan mas hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil. Allah yang mencukupi, Allah sebaik-baiknya, zat yang kan dipun pasrai. Terus prinsip pun ingin menika urip menika wonten dungo, urip menika wonten doa. Mboten saged kita menika hanya mengandalkan usaha kita. Sedanten menika kita mendapatkan kenikmatan, baik rizki, kesehatan, ilmu dan lain-lain, menika saking Allah, bukan usaha kita. Sing memberikan ngertos menika Allah. Jadi misalkan mawon tiang Jawa nggih, pring dados bung dipun jangan, niku ingkang memberi petunjuk menika Allah. Ontong pis, ontong napa nika dados jangan jubi. Niku ingkang nunjukkan Allah. Subi saat niki misalkan mawon tiang dening Allah dipun paringi ambruk setruk saged nopo wonten tiang hanya masa sepele salah urat mawon niki mboten saged obah. Subi kadang tiang penyakit cepat sekali wingi tesih sehat terus enggak tahunya setelah ngoten sakit. Rizki menika mboten harta mawon, kesehatan niku juga rizki, kesehatan menika rizki, amal soleh menika rizki. Cobi kita menika menghirup oksigen, oksigen kan mahal, air niku kan mahal. Misalkan mawon betul-betul air,
Terus kalau tiang niku tidak minum air niku, pecah niku air dengan harga berapapun meniku akan dipun tumbas. Terus nikmat air niku luar biasa. Air kan terus menerus. Selagi wonten air niki wonten kehidupan. Selagi ada air meniku wonten kehidupan. Namun kalau tidak ada air niku tidak ada kehidupan. Kan sepele. Mene agama kan perhatikan tentang air. Tiang misalkan mawon boten-boten bensin, boten-boten solar, boten masalah. Tiang sakit hidup. Namun kalau tidak ada air nih, tiang boten sakit hidup. Umum-umum tiang lek bensin mahal, nih demo, napa demo nih ngamuk. Lek ketika boten-boten hujan, tiang boten istisqa, boten dungo. Kecuali tiang-tiang sing ngerti-ngerti mawon, tiang sing soleh mawon. Cubi tiang soleh nih kok. Nah, selagi tiang niki wonten tiang soleh niki, dunia niku tetep aman gitu. Sebab wonten tiang ingkang berdoa, mungkin tiang soleh ketika wonten-wonten air purun istisqa. Wa hadis Muslimun wan Hudzaifah radhiyallahu anhu anna Rasulullah satunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hudzaifah menika salah satu sahabat yang mengerti tentang rahasia. Niku Hudzaifah. Rahasia-rahasia niku ingkang dibulang dening Kanjeng Nabi tentang sir minal asrar niki Hudzaifah. Sehingga Hudzaifah niki semerap nyun sewu niku tiyang munafik semerap. Lah munafik menika Kanjeng Nabi niku nggih. Niku menghadapi tiang yang terang-terangan kufur. Terus menghadapi tiang yang eto-eto Islam namun batinipun kufur. Katanya saking tiang Yahudi ingkang mapan utawi semunafik. Zahiri Islam namun batini menika kufur. Zahiri mengucap asyhadu an la ilallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Zahiri mengucap la ilallah Muhammadar Rasulullah namun batinnya kufur. Nggih salat yang munafik kadang salat lan didelok tiang salat. Namun salate aras-arasan niku. Ya didelok tiang salat. Lan iki menunjukkan bahwasanya kalimah la ilaha illallah atau kalimah syahadat asyhadu an la ilallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah niki bila mana diucapkan niki tiang niku teng dunia niku aman, mboten angsal dipun sakiti. Selagi tiang niku membaca syahadat, membaca la ilallah, niki mboten angsal disakiti. Aman fil ard. Bila mana hanya diucapkan teng lisan mawon. Namun bila mana diucapkan di lisan dan di hati, hati niki mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah atau la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, maka tiang menika akan masuk surga. Tiang menika akan masuk surga. Udah pun Kanjeng Nabi. Selagi tiang niki membaca la ilallah, niki akan masuk surga. Lah sehingga Hudzaifah niki semerap niku tiang munafik. Namun munafik kalau zaman dahulu ini katahipun munafik iktikot. Munafik iktikot niku seolah piapapun Islam dan batinnya kufur. Namun kalau sekarang niki munafik niku katah-katahipun munafik fil amal. Atau sipun kita ikhlas namun buatan ikhlas. Kita sembahyang ikhlas khusuk jebule buatan khusuk. Niku sing niki sing angel ta mriki niki wau. Ketok is zahire sae namung batine mboten sae. Iki kalau munafik zaman sekarang. Ketok e anteng padahal mboten anteng. Ketok e sae mboten sae. Iku munafik zaman sekarang kalian munafik fil amal. Munafik fil amal niki
zahiri saya namang batini boten saya. Ini supaya setia niki menyesuaikan. Kalau zahiri saya nggih supaya batini nggih saya. Supaya tidak melakukan nifak. Sehingga sahabat Umar niki bila mana menyolati jenazah niki menunggu. Nggih menika sahabat Khuzaifah niki nyolati napa mboten? Bila mana sahabat Khuzaifah niki tidak menyolati, maka sahabat Umar niku tidak menyolati. Sebab nggih menika menyolati datang-datang kafir niki haram. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada. Jangan sampai kamu menyolati non muslim selama semaja Muhammad. Terus boten asal jenazah niku dipun salati niku jenazah non muslim dipun salati niku boten angsal. Jenazah non muslim niku dipun salati boten angsal. Ya wonten kiai sian niku wonten kabaripun wong Cina wong non muslim jadi salati. Akhirnya jenazah dikek mburi terus salat-salat biasa niku. Pinteri tiang kiai kuno. Terus mboten nyalati jenazah nang salat zuhur mboten mawon jenazah dikek temburine mboten mawon. Anna Rasulullah satuni Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kana iku ana sapa Rasul idza arada iku nalika ngarepaken sapa Rasul ayar kuda ingin tuh turu atau sari sapa Rasul. Wa doa mongko nyalehake sapa Rasul ya da ing tangane Rasul al yumna kang tengen dan selaken tahta khadhi ing dalam sorsore pipine Rasul. Terus Kanjeng Nabi lak sari bantal niku lho tangan ngeten. Boten kados kita-kita. Napa rasane bantale kok tangan ben turune niku mboten nyenyak niku ben cepet tangi kan beda dengan orang sekarang nek nah, turu kan pengen nyenyak bantale sae Kanjeng Nabi niku mboten bantalan sampai inggih menika Kanjeng Nabi sare menika alasipun menika tikar blarak kurma napa kloso kurma niku sampai gegere menika ngecap niku Kanjeng Nabi. Jubi itu Kanjeng Nabi. Terus Kanjeng Nabi sari mboten damel bantal. Sari ngeten teng kloso blara. Lah sari ngeten niku perune ben mboten ngorok, mboten suwi, maksud mboten suwi turunipun, mboten nyenyak turunipun. Kanjeng turun kan mboten asal napa-napa. Jadi segitu urusan dunia mboten asal napa-napa. Segi akhirat nggih mboten asal napa-napa. Hanya bila mana dipun niati mawon niki turunipun ibadah niku. Lah tiyang turu menika dipun Imam Ghazali rahimahullah niku. Tiyang turu menika miturut medis. Tiyang kathah turu menika mboten sae teng kesehatan. Kok turu satu kok kathah turu niki dibuat kesehatan boten saing. Lah turu menika kata Imam Ghazali menika paling banyak menika 8 jam. 8 jam. Kalau tiang niku kebanyakan turu menika bermasalah teng kesehatan. Namun lek tiang niku turunya sedikit niki boten masalah asal stabil awakipun nggih. Lek kita payah nggih turu. Kan wonten mungkin cerita-cerita yang cerdas-cerdas yang mengturunin pun satu hari satu malam tiga jam kan kadang. Wonten malih zaman sen kiai ini kan turunin pun namun ngantuk mawon, liap mawon. Namun kita-kita wonten lorong ya. Ya pun makam yang wonten buatan masalah. Yang cerdas-cerdas yang mengsari tiga jam kadang. Lah turun niko kata Imam Ghazali rahimahullah niku maksimal turun menikah 8 jam. Iku maksimal. Kalau tiang menikah tidur 8 jam, berarti sepertiga satu malam damel turu. Lah mungkin maknani pun, lah tiang niku umur 9 tahun, lah turu niku pun satu satu malam 8 jam, lah berarti 20 tahun damel turu tok niku. Dari sini damel dulani pun. Padahal urip teng dunia menikah menentukan
binjing teng akhirat niku. Selama-lamanya teng akhirat niku selama-lamanya nggih. Mboten pecah. Suma yakulu mengkoni tal dawu sekali kanyabi Allah ma Allah kini ngerekso panjenengan ing ingsun azabaka ing siksan panjenengan ya matap asu ing dalam tinane nange aki sapa panjenengan saking kubur niku ibadaka ing pira-pira kawula panjenengan niki dunga pati sari Allah ma kini azabaka ya matap asu ibadak lan mboten apal nggih tinggal dunga mawon dunga jamek dunga sabu jagat Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar atau donga Jawa mboten napa-napa. Allah niku ngertos nggih. Namung donga niku sing sae damel Quran. Kedua inggih menika damel hadis yang ada pengambilan dari hadis. Yang ketiga doa niku ada pengambilan dari ulama. Ulama kadang ilham ngoten niku. Nah sing sae malih nggih. Ulama nggih. Atau donga sing sae nggih menika damel pakai bahasa Arab. Lah tiyang Jawa mboten ngerti mboten napa-napa. Donga bahasa Jawa mboten napa-napa Gusti Allah ngertos. Namun lek kiai mboten pantes donga bahasa Jawa niku. Sa bahasa Arab niki mboten khodimipun gitu. Mboten malaikat, mriki kadang raja kan mandi niku. Kados pejabat mboten apa-apa bahasa Indonesia, mosok kiai ndonga bahasa Jawa niku. Lah adapun zaman sian niku nggih. Zaman sian kan donga niku mandi-mandi. Kadang jupa jabu dan lain-lain niku. Niku akhiripun kan la ilaha illallah. Sing mandi niku ucapan niku la ilaha illallah. Lah niku pinteripun kiai sian. Sing penting manah niku ati niku mantep niku. Lah saniki pun padha ngerti mboten perlu donga ngoten-ngoten niku lho. Ngatahkan mawon la ilaha illallah niku liqadil hajat-hajat napa mawon. Lu pintere kiasian. Wa qala si hadis at-Tirmidzi wa qala bi hadis Hasan Hasan wa hadis Abu Daud min riwayat Hafsah Hasan radhiyallahu anha. Hadis alafat annahu anak kan beku yakal kan jambi ku yakul dengan nabi ing Allah ma ila akhirih wa salah sama rutin kan tru pro ambalan wis kanjen nabi donga niki li pada sare Allahumma ini azabaka yauma tab'atsu ibadak niku ping 3 diwas ping 3 iku donga pada sare kan jarang sekali tiang niku prihatin kalian siksaan akhirat padahal wonten siksaan akhirat. Mboten azab njing mboten azab. Lah tiyang menika selain nabi menika mboten saged bebas saking dosa niku mboten saged. Pasti tiyang menika gadah dosa sinten mawon. Baik disengaja ataupun tidak, makanipun inggih menika hukumipun tiyang tobat niku wajib. Sab tiyang badhe madhep dhateng Allah badhe mati. Ini kalau kita menika ingat dosa menika wajib kita mengucapkan astaghfirullahalazim atau astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Namun lek tiang tobat ini kedah-kedah penyesalan nostalgia nglakoni melakukan kemasa atau dosa niku namanya tiang dereng tobat. Tobat ingat nglakoni dosa niku gedun menyesal. Terus azam niat badhe tidak akan mengulangi. Misalkan nangis, ingat dosa astaghfirullahalazim. Alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Nah terus yang tobat ingkang bener menika di samping piyambakipun niku membaca astaghfirullahalazim. Alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Niki tiyang niki mboten mentang-mentang. Mboten kemlinti. Mboten kemlalet basanipun kediri menika. Jika tiang tobat nggih supaya taat datang Allah, ibadah datang Allah nggih. Terus merasa asor. Nggih seperti halnya
Kalau kita gadah salah yang besar kan kita akan merasa sakit dingklu mboten mentang-mentang. Nah tobat nggih demikian. Dadi yang kok misalkan mau istighfar terus seperti tahap petiti niku dereng dikatakan tobat. Adapun istighfar bilisan niki dereng memenuhi syarat. Ini wonten ulama dawuh astaghfirullahal azim min an akula astaghfirullahal azim. Terus istighfar kita menika perlu diistighfari dengan arti ingin menika istighfar ingkang diucapkan datang lisan niku perlu dipuntobati. Ini kata Rabi' Sitor Al-Adiyah wali wedok niku istighfaruna yahtaju ilal istighfar. Istighfar kita njaluk tobat kita datang Allah, njaluk kita diampuni dening Allah ini membutuhkan diipun istighfari malih niki dengan arti bila mana hanya diucapkan teng lisan mawon. Mungkin nggih supaya atine nggih istighfar nggih tobat datang Allah perilaku nih sing sae. Bitaatillah. Allah dawakan qad aflaha man zakkaha. Kebahagiaan mereka diperuntukkan bagi orang-orang yang mau bertobat, membersihkan dirinya dari dosa-dosa dengan tobat. Waqad khaba man dassaha. Rugi atau tunong, rugi. Orang yang mengotori dirinya dengan kemaksiatan-kemaksiatan. Dengan arti ingin mereka kebahagiaan mereka dipun dapat dengan tobat. Maka kalau kita mereka ingat dosa, kita mengucap astaghfirullahal azim allazi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Kanjeng Nabi mawon, Nabi kan maksum. Semua nabi niku maksum ben gadah dosa. Lah kanjeng Nabi mawon niki inggih menika tobat datang Allah niku satu hari satu malam tidak kurang 70 kali. Namun tobat kanjeng Nabi jangan dipahami saking dosa perbuatan maksiat niku mboten. Terus istighfar mungkin istighfar yang tobat niku tingkatan-tingkatan. Ada tiang orang yang tobat saking ngelakoni dosa besar, ada orang yang tobat saking ngelakoni dosa kecil, ada orang yang tobat ingin menika keranten tidak zikir datang Allah mawon dipun istighfari. Terus istighfar kanjeng Nabi niki misalkan tidak eling datang Allah niku dipun tobati niku. Mungkin mboten tiang mboten salat jamaah dipun tobati nggih sampai salat ping 17 niku wonten sahabat ingkang ngoten niku wau. Yang mboten eling dateng Allah dipun tobati. Niku yang dang kelas tinggi niku tobati kados ngeten-ngeten niku wau. Adapun inggih menika wa laisa lil insani ila masa'an. Kita niki mboten saged mengandalkan amalipun tiang lain. Ya apa yang kita dapat yang kita perbuat menika mboten saged kita menika misalkan mawon kita nglakoni maksiat berharap dipun dongaaken oleh mukmin lain iku mboten saged. La yanalu ahdi zalimin, janji Allah niki tidak diperuntukkan bagi orang-orang yang zalim dengan arti malih. Misalkan kita ndonga Allah maghfirli wali walidayya wali jamil muslimin wal muslimat al akhya'i minhum wal amat. Niki tiang zalim niku tidak masuk teng donga niki wau. Sebab Allah niku mengharamkan kezaliman. Zalim niku berbuat dengan orang lain semenang-menang, melukai orang lain atau mencuri dan lain-lain. Lah sing repot zalim niki inggih menika yang sulit dipun tobati nggih. Perbuatan dosa atau zalim yang sulit dipun tobati niku tiyang tidak berzakat. Niku sulit dipun tobati. Jaluk ngapura niku repot. Sebab zakat niki bukan milikipun tiyang yang berzakat. Bukan miliknya muzaki. Terus zakat niku milikipun orang lain, milikipun fuqara atau tiyang yang punya hutang atau tiang memperjuangkan agama Allah. Lah kalau zakat niku tidak diberikan kepada yang berhak, niki berarti piyambake pun
mangan hartanya orang lain. Lah terus bagaimana piyambak akan tobat? Kan angel. Tobatipun enggak angel. Terus kados malih tiang yang tobati angel malih tiang, wailulil mutaffifin. Bangete siksa niku diperuntukkan bagi orang yang mengurangi takaran, mengurangi timbangan. Niku nggih sulit tobatipun. Nek kalau kita jualan niku jangan sampai mengurangi takaran. Jangan sampai mengurangi timbangan. Jubi. Ulama-ulama sufi niku tiang-tiang solkin zaman sian niku saking ngati-ngatini pun niki misalkan mawon dodol jeruk nih. Kalau satu kilo menika isine papat niku dipun tambah setunggal nih. Sapi ambai pun mengitikatkan ma indallah ahaku bitolab. Napa di sisi Allah ganjaran niki lebih hak dipun cari. Lah kita katakan buatan pingin yang badi kata. Iku bedane kita nek tiang-tiang ngoten-ngoten iku. Terus Kanjeng Nabi ndonga niku wau maos ping 3. Terus ndonga-ndonga niku saenipun dipun waos ping 3 nggih. Sekan robbana atina fid dunya hasanata wa fil akhirati hasanata wa qina adzabannar waos ping 3. Dengan arti lah diwaca pisan berarti kan mboten patek butuh niku lho. Lah diwaca bolak-balik kan butuh temenan berarti niku. Lah si waos ping 3 niku. Lah mboten saged bahasa Arab nggih bahasa Jawa bahasa Indonesia mboten napa-napa. Kitab ta'awati kitab marqabla doa. Qala dawu sallallahu ta'ala wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum wa qala lan dawu sapa rabbukum pangeran sira kabeh ud'uni donga sapa sira kabeh ing ingsun astajib mongko nyembadani sapa ingsun lakum marang sira kabeh dipun Allah cupi Allah dawu Allah ngengken kita akan berdoa terus Allah berjanji akan mengijabahin. Lebih lumanipun Allah. Lah kalau doa niki yang berdoa niki merupakan perintah Allah al-ma'mur bih, berarti tiang donga niku, tiang berdoa niku ibadah nih, asal ganjaran. Tiang niku nggih menika donga niku nggih. Sing sah niku mboten sing mandi niku mboten malah nggih, kan nggih aneh. Mboten sing caspleng niku mboten. Afdalu doa intizarul. Afdal ibadah intizarul ijabah. Saya sampeyan doa niku doa sing mboten diijabah dening Allah suwi niku lho. Niku malah ganjaranipun kathah niku. Logikanipun nggih. Lah kita ndonga nggih, Rabbana atina fiddunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban. Hajat kita dening diijabah, kita kan ndonga terus. Kan donga terus ibadah terus. Lek pun dipun ijabah kan malah mboten donga niku lho. Terus kata hajat bengi teng masjid itikaf. Berarti pun ijabah kan pun mboten itikaf teng masjid malih niku. Malah donga niku sing sae sing suwi dipun ijabah niku. Ganjaran pun kathah niku. Lihat yang donga menika Allah menjanjikan dipun ijabah dening Allah. Namun kita menikon dungo niki wonten aturanipun mangane sing halal, minum sing halal, golek iskine sing halal. Terus ibadah datang Allah. Ketika jaya ingat datang Allah. Terus dungo ni tenanan, niku akan dijabai oleh Allah. Namun kadang Allah mengijabai kadang setahun, kadang 20 tahun dan lain-lain. Kadang ijabai pun Allah niku teng akhirat. Teng dunya niku mboten dipun ijabahi. Mungkin dipun dawuhaken kalau tiyang menika mengerti ijabah teng akhirat niku lebih utama. Tiyang niku pengin dipun ijabah teng doa niku hanya teng akhirat mawon. Sebab dipun lipat-lipatakan dening Allah. Lah kita katakan mboten pengin teng dunya nggih dijabahi niku. Lek wali-wali mboten nggih. Seperti ndonga mawon.
Mboten pengin dicapai teng dunya niku mboten pengin. Pengin dicapai teng akhirat. Sebab teng akhirat niku dipun lipat-lipataken. Niku bedane wali kalih mboten ngoten niku. Terus antara wali niku alamate mboten marah. Wa qala Allah taala ud'u rabbakum tadarru'an wa khufyatan innahu la yuhibbul mu'tadin. Ud'un dunga sapa sira kabeh rabbakum ing pangeran sira kabeh tadarru'an kelawan dipi-dipi dipi merasa asor. Kita lek ndonga merasa asor, merasa rendah, jangan mentang-mentang. Yen ndonga nggih ngeten, nyuwun ngeten. Mosok nyuwun badhe ngeten niku lho. Nyuwun ngeten. Sing khusyuk merasa asor. Terus mboten usah banter-banter ndonga niku nggih. Wa khufyatan nabati. Bisa peng merasa asor, merasa rendah, terus pedih datang Allah. Innahu sayallah kula yuhibu ora demen sapa Allah al-mu'tadina ing pira-pira wong kang liwati wates. Al-mu'tadina ing pira-pira kang liwati wates ay fi du'a. Niku asalipun nggih. Wonten tiyang niku ndonga sahabat, teng ndonga niku macam-macam. Njaluk niki, njaluk niku. Teng surga njaluk unta, njaluk jaran dan apa. Njaluk werna-werna. Dadi tiyang niku ditegur oleh Kanjeng Nabi innahu la yuhibbul mu'tadin. Donga niku jangan werna-werna lah. Nyuwun mawon rahmatipun Allah, maghfiripun Allah, ridhonipun Allah. Jangan terus ndonga kok fulus-fulus-fulus ngoten niku. Werna-werna niku namine dolanan donga niku. Ridhone Allah langkung penting, rahmatipun Allah langkung penting, barokahipun Allah langkung penting, maghfiripun Allah langkung penting. Mboten usah ndonga njaluk manuk, njaluk jaran, njaluk unta, njaluk ngeten, mboten perlu. Allah mboten nyukai orang yang berlebih-lebihan dalam berminta menika, dalam berdoa niki. Rahmatipun Allah lebih penting, ridhonipun Allah lebih penting. Jasa ndonga dhateng Allah nyuwun pangapuraane Allah. Nyun rahmatipun Allah, nyun ridhonipun Allah, nyun berkahipun Allah. Nyun taufikipun Allah, nyun hidayahipun Allah. Mboten wonten kan ajaran Kanjeng Nabi kok ndonga kok duit-duit dinar-dinar dirham mboten wonten. Cepi mawon dipentingali teng hadis-hadis apa ada apa tidak. Kanjeng Nabi mengajarkan doa niku Allahumma rzuqna dinaron wa dirhaman mboten wonten wa dzahaban. Lah sik kadang-kadang kan wong dolanan donga niku. Fulus-fulus meniki niki dan lain-lain. Kanjeng Nabi mboten wonten mengajarkan. Misalkan Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ini kan doa saya. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. La hasanah fid dunya niki bukan harta nggih. Hasanah fid dunya niku amal soleh. Atau wonten yang nafsiri hasanah fid dunya menika anak yang soleh. Atau amal soleh atau anak yang soleh. Adapun hasanah fil akhirat menika surga atau pengampunan Allah atau ridhonipun Allah. Jangan terus hasanah fid dunya niku tetap dipun pahami harta benda kekayaan iku mboten. Sehingga ini donga Quran kata Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Niku inggih menika donga niku puncaipun tiang membina rumah tangga niku wau dunganipun. Puncaipun tiang membina rumah tangga niku berharap pasanganipun, istripun bagi tiang suami, bagi istri suaminipun dan anak-anakipun niki saged bungahaken, saged membahagiakan, saged nyenangaken, saged nyenengaken. Jupi misalkan mawon. Na'udzubillah min dalik. Tiang gadah istri,
rewel mboten bungahaken kangge suami susah. Kathah nuntutipun misalkan yang istri kathah suami beling atau nakal mabuk kangge susah. Terus tiang kathah anak nakal mboten nurut kalih wong tuanipun kangge susah. Niku puncakipun doa, puncakipun tiyang membina rumah tangga niki inggih menika pasanganipun membungahaken dan anak turunipun membungahaken. Niki harus dengan ilmu agama, harus dengan ilmu agama. Wa idza salaka wa qala ta'ala wa qala Allah ta'ala tas inna la yahdul muqtati la dungan sampun werna-werna sampun jaluk werna-werna sampun macam-macam niku sampun. Saya pun doa niku make Al-Qur'an atau hadis atau doa yang diambil dari ulama-ulama yang muktabar, ulama yang bisa dipercaya. Boten wonten ulama-ulama ngajarkan donga fulus-fulus niku boten wonten. Niku yang awam pun ditiru-tiru. Ngomong kasar yang bodoh niku. Dolanan donga niku naminipun. Wa qala sallallahu ta'ala wa idza salaka ibati anni fa inni qarib. Wa idza salaka lanalika takon ing sira sapa ibadi pira-pira kawula ingsun takon anni saking ingsun. Fa inni mongko satne ingsun iku qaribun iku zat kang para alil muksinin. Terus bila mana ya Muhammad hamba-hamba saya bertanya tentang saya, maka jawablah bahwasanya Allah niki dekat kepada orang-orang yang berbuat baik. Qalibun alil muksinin, Allah niki inggih menika dekat kepada orang yang berbuat baik. Allah dekat kepada orang yang taat. Allah dekat kepada orang yang mau mendekat. Itu Allah. Namun oleh bagi tiang simbatan tuat nggih jauh. Lah kalau Allah niki dekat kali orang yang berbuat baik, ingkang taat, ingkang takwa, berarti dungani pun tiang niku wau, sing takwa, sing taat niki akan dijabai oleh Allah. Namun niki niku wau, ijabah niku hambatan hanya di dunia saja. Namun ibadah ijabah akan di akhirat. Wonten hadis dawakan qala sasran salasun man kunna fihi wajhat khalawatul iman. Ada perkara tiga. Barang siapa yang mempunyai perkara tiga niki akan menemukan manisnya iman. Kalau tiang niki menemukan manisnya iman, maka tiang niki mempeng ibadah, mempeng taat datang Allah, mempeng ngaji, mempeng menghadap kepada Allah. Alamati pula tiang niku menemukan manis pun iman, tiang niku senang ibadah datang Allah, senang zikir datang Allah, atau senang maca solawat. Niku, kalau tiang niku menemukan manis pun iman, tetes maknani pun nyun sewu. Kalau tiang niku ibadah abad, zikir datang Allah abad, niku namanya dereng menemukan manisipun iman. Lah manisipun iman niku didapat satu, ayakuna Allah wa Rasuluh ahabu ilaihi mimma siwahuma. Dan manisipun iman niku didapat satu, ingin menikah bila mana Allah dan Rasul niku langkung dipun cintai daripada mencintai yang lain. Dan terus urutanipun kita mencintai Allah. Setelah ngoten kita mencintai Rasulullah. Setelah ngoten monggo kita mencintai yang lain. Niku urutanipun. Bahkan kalau tiang niki mencintai sesuatu berlebihan di atas mencintai Allah, maka tiang niku berpotensi akan diberi musibah oleh Allah. Akan dibala oleh Allah. Misalkan kadang tiang senang kalian sepeda motor ini enggak tahu sepeda motor ini hilang ngoten. Yang seneng kali tuku manu api atau enggak taunya manu ipun mati. Boten asal mencintai sesuatu perkara niku berlebihan di atas mencintai Allah dan Rasul.
Uji pun nyebatani sebaik suntia batatai ing dungani wong kang dungo ila da'ani nan dungo sebatai ing ingsun iku janjilipun Allah. Allah akan mengijabi doa terhadap orang-orang yang mau berdoa. Tiang dungo niku ibadah. Tiang dungo niku berarti kan menunjukkan piyambai pun butuh datang Allah. Lah tiang beten dungo kan beten butuh. Salah piyambai pun gadah kemampuan, gadah kehebatan. Pada sesuatu menika saking Allah. Jubi malih. Tiang menika dipun paringi nikmat dening Allah niku kita ngitung niku mboten saged. Jubi malih. Kita niku dilahirkan dalam keadaan Islam dan iman niki mboten permintaan kita. Bukan berarti kita pernah melakukan amal kebaikan niki mboten. Namun ingin menikah niki merupakan nikmat saking Allah niku. Nikmat saking Allah. Terus kita misalkan mawon diberi taufik dening Allah purun ngaji, purun ibadah. Itu nikmat saking Allah. Lah tiang-tiang yang senang taat datang Allah, senang ngaji dan lain-lain. Niki alamat, sebagai alamat bahwasanya tiang niku diciptakan oleh Allah untuk menghuni surga nipun Allah niku. Kulumriin muyasarun lima khuliqalah. Tiap-tiap tiang niku dimudahkan oleh Allah sesuai dengan apa dia diciptakan oleh Allah. Nah, alamatnya ngoten niku wau. Alamatnya ahli surga niku purun ibadah, purun taat, purun takwa dan lain-lain. Waqala ta'ala, wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.